Nah, ngene metu to. Glegeken langsungan. Hari ini memanjakan. Lho kan sing loro ya iku dipijet ben penak. Iki tanganmu aja nukuk-nukuk ngene. Iki tutorial wong pijet padu karo sing dipijet. Kiran, teman-teman semuanya ya, hari Minggu saatnya memanjakan tubuh. Ada yang tanya Ran. Mbak Linda Aldawiyah. Mbak, cara bookingnya kalau mau pijet piye? Nanti dikasih nomornya. Eh, ya, ngapain? Ngapain gawe GoPro barang? Gak apa-apa. Oke, temen. Jenenge wong pro. Iya sih. Tukang pijetnya tukang Indo. Ya, aja sampai wong Cina, Mbak, bojoku langsung ngaceng kok. Masa sih ya? Karena aku ngaceng enggak? Takoni kok. Lah. Ya ampun, wong kono do ngaceng, kowe dhewe ora ngaceng. Enggak, blas. Kok iso lho. Aduh. Aduh. Malah mungsot. Malah mungsot. Kok ya enek. Mungsot dudut. Kan wong sing mbok critakno nang pinggir dalan iki lho. Oh iya. Kae. Lah kae mung mbah-mbah wae ngacet kok kowe ora. Sing ora tak sentuh wae. Lucu nang ngarepmu. Ran. Enak sing komen Ran. Piye? Mari Mas Andro terus aku ya antri. Waduh. Tarif, tarifnya Fuyan, tarif sama nomor telepon kasih. Kota amal tak cepane sing gedhi nggo kotae. Kok kota amal? Bertarif kok kota amal kok iso. Aduh, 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 kan sedekah, Bro. Ya, bertarif kok. Kota amal. Guys, guys, pokoknya seru-seruan. Tapi tanggal 23 engko masak opo? Enak sing masaran. Enak sing masak. Heeh. Wis tengok-tengok. Iku ku ku. Duh, ngombe pel arek iki. Halo. Halo. Selamat malam. Gimana kabarnya, Pak? Kabarnya sehat. Aha, alhamdulillah. Oh ya, Mas Andro, ke rumah sampean ya? Heeh, terus? Ah, terus exit C mananya kan dia masih baru tuh. Lagi saya aja udah lama di sini, nggak tahu nih exit apa sih. Terus aku harus kayak gimana, Mbak? Aku harus jemput dia. Aku harus jemput sampean. Oh. Ya bukan begitu, maksudnya sampean ada di mana? Saya di rumah. Saya di rumah. Exit C belok kiri, jalan perempatan ada Baleno. Exit apa, Mas? Exit C. Exit C. Cuk, exit cuk. Exit cuk. Tak. Cetok, cetok. Aku ki terus terang aja exit C ki yo aduh yo. Aku ning D, malahane Sogo. Lah Sogo kan burine luruse Sogo mburi iku kan ya exit C to, Mbak? Ning mburi Sogo. Lah Sogo iku nganu lurus iku kan ngenemoni exit C to. Sampeyan masuk exit. Kene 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 aku ngomong. Mbak. Exit D ya. Halo. Sogo ya. Halo, dengerin dulu. Halo, ya. Dengerin dulu saya ngomong, dengerin ya. Sampean kan sudah di exit D. Itu sampean lurus nanti akan ketemu exit C. Oh. Exit dari D. Sogo ya, dari Sogo ya. Enggak suruh masuk ke dalam, dalam cari C ada. Enggak, sampean. Oke. Jangan exit D ke, aku nang D ke. Aku tak foto kok. Exit C, Mbak. Woi, exit C bukan exit D, goblok. Ngomong apa? Masuk jembatan biru ae. Sampean dengerin. Sing goblok ki, sing goblok ki sampean, Mas. Aku wis ning exit ning jero, aro-aro ora kena, dadine goblok-goblok ki wong. Iki exit D aku, Sogo. Dari Sogo kemana? Ojo gobloke wong dhisik to. Mbak, wong jenenge ora ngerti ki ya kudu dipayi arahan sing bener, ojo goblok-gobloke wong, Mas. Yo, nek YouTuber ojo koyo ngene ah. Rungokno, Mbak. kerja sama. Ayo. Rungokno, Mbak. Rungokno sampean ki, rungokno wong ngomong sik, rungokno. Iya wis. Ya. Goblok-goblok. Dari kos dari Sogo iku sampean metu to, jalan teng-teng kae ngerti ra? Arahe teng-teng ngerti ora sampean? Nah, iku arah jembatan biru. Kan nek jembatan biru dari Sogo itu kan kelihatan. Arah ke Wancai. Ora, Mbak. Terus rungokno sik, jembatan biru iku, engko nek wis nang jembatan biru iku sampean telepono nek wis nang isor jembatan biru lho ya. Nek wis ketemu Baleno nang seberang jembatan biru iku kan enek Baleno to. Nah, iku ada seberangan tuh, seberangan nah kan sampean nyebrang. Ku nek wis teko kono sampean telepon ae wis, ndang saiki mlaku. Oke. Iki sampean sapa nek bojone? Wis gak usah sapa ae, sing penting sampean teko kene lho, Mbak. Ya udah, soalnya goblok-goblok Mas Sandro piye sih iki bocah nangis. Dimarah-marah ini Mas Sandro. Ya ket mau di soalnya ket mau ditidona ora mudeng-mudeng baen. Wis omongi exit C. Bocah anyar wong udah ketekon kene aku sing taunan ora ngerti. Ya wis sampean masa ora ngerti jembatan biru masa ora ngerti. Ketemu ning MTR mungkin ketemu. Lah ono ketemu ning omah yo arek anyar priye wong aku yo ora ngerti kok wis sama Sandro. Siki mlaku apa ora? Siki mlaku apa ora? Ya wis engko ae lah, kapan-kapan ae lah. Ya wis, bye bye. Ya wis. Sing butuh sapa? Tak ditorene. Goblok. Emang goblok wong temengi esit-esit ora. Masa kok suwe ora ngerti tahunan nang kene? Enggak, dhek ka mau iki salah metu MTR. Lek wis salah metu MTR exit E, arepe nyang C, otomatis kan bingung. Tapi terkecuali gak dhewe wis metu MTR kos WB langsung C, iku gampang. Kan muter mlakune. Arah-arah rata-rata kan nang Victory, ora nang jembatan biru ah. Victory ta? Heeh. Lah Victory kan mlaku rene to. Lah iya kan kok dhewe wis nang Sogo berarti kan kene wis nang Sogo. Iya, masalahe sing duwe butuh iku dilempar-lemparne nang wong. Sik, cara booking tiket kamu enek tiket apa KTP? KTP enek mana? Darling, anak baru itu dibantu sama agent atau majikan dan agent itu pasti bantu, nggak usah kita. Loh, ngapain? Ibu kan wis kalau agentnya nggak bantu itu berarti dia udah dibookingin. Cuma nggak ada tempat, mungkin Mbak Iku nggak diomongin apa piye kayak gitu. Makanya kita kasih linknya, suruh masuk, suruh cari kan kita pasti butuh, kan kita butuh paspor. Exit C wae ora mudeng kok. Sapa sing butuh paspor? Ya kasih linknya sendiri dia suruh booking lho. Endi linke? Suruh linke. Tak weki. Wong cari exit C aja bingung apalagi suruh booking. Booking sing kiwet. Anak baru itu baru pertama kali di Hongkong itu agent yang akan bantu untuk booking ID. Iya, nek umpamane urung enek kan pasti booking meneh to agent e. Wes Ran, pijet lagi Ran, relax Ran. Ayo, ganggu ae nang wong lagi gendaan. Darah tinggi. Kan lagi diturunkan darahnya jadi tinggi lagi deh. Mbak Susi ya, selamat pagi Mbak. Kita ada di rumah ini Mbak. Mbak Titin cantik. Weh, Mas Andro lagi dimanja-manja. Manja dia. Secokakan bunga-bunga dan tuwek. Delokne sing jeblok. Enggak sing nggarai tambah ruwet iku kan arek iku mang. Yo enggak. Dari yang pertama iku yang udah bikin ruwet kalau dia fokus keluar exit C, nyampe exit C foto. Kan udah gampang rutenya. Ya sing telepon pertama yang punya urusan itu, yang enggak mau fokus dengerin. Nah, iya. Pengenin jaga nih mengharapkan orang lain nonton DE. Berusaha sendiri ya. Paruan bro saiki. Apa nih? Wah nih? Biarlah udah tua Ran. Dia sudah tua. Kalah ora aku bro. Ora penting mbok kalahno ora masalah. Kok kaya ngono. Lho lah piye? Wong cuman mbok kalahno ae lho terus. Kalahno rambut iki heran. Kalahne duit mending aku Ran. Iya ta? Lho ora apa-apa malah nek awakmu sugih aku malah seneng to. Uyeng-uyengmu loro pantesan darah tinggian. Ora ngombe obat anjing. ngene. Lanang tak gak padu iki. Mari ngene mandi. Lah mau kae ora mandi nang kamar mandi. Oh, kayak tang. Cek dino iki nek metu ora? Hari ini panas njobo. Panas. Anjing gak usah. Aku udah istri ini langsung ditongi. Mbak Ima Ega Pati, silahkan untuk WA ke saya Mbak ya. Pertanyaan sampean hanya bisa untuk dijawab dalam telepon. Pertanyaannya ini darling. Josan J. Yuli tanya, apa bisa proses ke Hong Kong kalau suami tidak mengizinkan? Mbak, aku yo. Ya jawabannya ya. Jawabannya piye? Tetap bisa. Terus? Tapi resiko berantem sama suaminya itu tanggung masing-masing. Tapi sebaiknya sarannya kalau suami nggak ngasih ya jangan berangkat. Kan istri yang baik. Wis, saranku ngono ae. Saiki nek ngomong sarane istri yang baik, oke. Okay. Tapi apakah suaminya juga suami yang baik? Nah, itu aja ditakokno nang aku, Lek. Pertanyaanmu keliru nek nang aku ngono iku. Takone karo wong ya? Ya iya no. Lah aku kan suamine wis mapan yo nyapa rene yo Lek yo. Wis ana duit, wis apa wis apa jenenge kecukupan. Lho lah ya tadi kan aku ngomong. Kalau proses itu tetap bisa. Bisa. Ya. Tapi persoalannya keutuhan rumah tangganya dia, ya kan? Terus saya. Izin sama suaminya nanti kalau ribut, karena saya ngomong kayak gitu toh. Gila dijabuti kabeh kowe ora ndek rambut. Wis bene. Ya gak njaluk surat izin suami Ran? Kak, aku mbiyen ora diizinin nang Mario. Terus? Ah, enggak budal. Nah, ini contohnya. Ini contoh manusianya. Ah, enggak budal. Dan duwe akeh? Ah, akeh. Iki wong lanang iki apa butuh bolongan. Tapi dhewe ra golek duit. Ya, ora diizini ra apa-apa, bubaran yo wis. Ngono ya, nekat ya. Iya no. Lah sing awake dhewe perjuangne apa anak ta? Lah nek duwe anak, nek urung duwe anak ya golek liyane. Wong lanang iku kita jadi baik istri ya kalau suami baik. Kalau suaminya jelas. Kalau suamine sakit terus ekonomi kurang piye Ran? Ya kuwi ya pilihane bojone oleh lunga apa ora? Ya kan? Lah nek dhek nganu kae dhek gelem ditunggoni ngantek matek. Ditunggoni tok. Tapi ekonomi kurang ya, Ran? Ekonomine kurang, ya kan? Ya lah aku ya pilih budal lah. Kayak Mbak Evi kan. Mbak Evi kan ngono, bojone loro, utang pirang-pirang. Bojone cuci darah terus. Ya kan? Akhirnya dhek nah, itu boleh. Itu boleh. Nek kasus agama itu boleh. Ya iya, akhirnya boleh. Nek daerah lunga kan utangnya sapa nganjur utang. Boleh. Anake mangan kok ndi. Ya ngono. Boleh itu. Biarpun sing lanang berat ya tetap harus melepas karena dhek wis enggak iso apa-apa kan. Kaget yo. Iya iya. Mun Mbak Evi ora ana setahun ninggal bojoku. Bojone? Heeh. Mbak Evi biar Kris. Sing nulungi aku pas aku kecelakaan. Mbak Evi sing saiki njogo kuil kan? Iya. Bojone Mbak Evi meninggal ya? Meninggal. Cuci darah terus. Kan utang kono, utang kene, utange akeh. Lah nek Mbak Evi ra lunga. Apa kebayar utange? Apa anak iso sekolah? Iso kuliah? Kan enggak. Nah, aku nek ora nekat lunga karepku dhewe ya apa aku iso ndek omah. Otomatis dibalang rono rene kaya mbiyen. Nang kene disungkrah-sungkrah, nang kono disungkrah-sungkrah. Gelem ah. Anake ora sekolah, ora iso sekolah, ha? Mangkah nekat ya. Lah iya, aku njaluk tanda tangan bapakku, Pak. Aku ate golek duit, tanda tangan no. Budal. Alasane gak diijini terus wong wedok iku tunduk ngono le. Ya tunduk nek awakmu digepokan dhuwit nang ngarepe wedok. Wajar. Hajar, guys. Karo algojol hajar. Kene ben sik muso saiki ra iso apa-apa. Mangga iso. Mangga iso ra. Saiki ya ngono ta ajar. Kowe balik aku ora mbok kei sertifikat ya ra sida rabi cah. Sistem. Weh, sapa sing takok neh, Buyan? Hah? Gak sing takok. Lah iso dipegat sik, Mbak, ngono jarene. Ya aja. Terus gak oleh ya? Ya aja, kecuali sing lanang. Dek, aku wis semua awakmu. Oke, wong wedok aja disiki. Ngono. Iya, aku karo bojoku bertahun-tahun, ya pegaten aku saiki. Langsung jujukne nang Purwokerto. Wah, surate. Oke, jalan. Wong kene ngenteni 17 tahun kok, Cuk. Cuk, sapa sing ngomong ngono? Mario. Ngomong pegatan. Heeh. Dhek sing ngomong ya wis. Iya. Yo gilani nek gayaku lho. Lah iya, bukane dhek ya wis kowe tak pegat kan kudune. Ya wis aku pegaten. Surate nek wis dadi Purwokerto. Oke, wong aku kowe wis ngerti wis lanang yang manuke ya kan. Aduh ya. Ora tanggung jawab. Magat bojo wae ora godak, ora tanggung jawab. Ya aku lah sing tanggung jawab. Saya ini laki dan perempuan. Jadi laki-laki oke? Perempuan oke. Jadi double ya? Double fungsi. Double fungsi saya. Siap. Jadi yang bojo oke, jadi mbok nyawi oke. Tukang pijet beres. Beres. Beres apa? Beres. Beres. Enak itu nasi itu. Iya. Aduh, aduh, kono. Kono sampai aduh. 17 tahun lah aku ngenteni, Bro. Aku wonge gak gelem disiki. Ngomong kos BBXC ra ngerti dilokno goblok gak trimo. Wis ora usah dibahas. Aku mangkel. Enggak arek TB ku asline mangkel. TB ngono kuwi. Lah jareke TB harusnya kan wis ora usah dibahas. Wis ora usah dibahas. Bahas liyane bojo pegat malah enak. Iya, bojo pegat malah. 17 tahun tante ini. Pan ya dhek ngomong. Tapi pas aku pegat njaluk duit ra? Heeh. Njaluk berat sampe nganti protoli jembute wae. Lemah aku ya tuku dhewe. Kudu boto siji wae ora kok njaluk. Dhek wis korupsi karo aku ora nuntut wis syukur kok. Njaluk duit eneng iki. Mene sampean. Gelem diupahi duit. Enak di wong lanang apa di wong wedok ra? Aku aslinya wis ngene iki carane mendingan aku biyen lanang. Ya kan? Wis karuan metu lanang lho ya. Lah iya. Ora usah dadi wedok. Lah iya. Dadak ngeden barang ya Ran. Lah iya wis rekoso dadak ngeden. Ora diuripi. Ora diuripi. Jirene tulang rusuk. Lah no? Nah ini tulang apa jadi tulang? Lah nek sing gelem ambek awakmu kakean mikir. Lah kok tulang rusuk iki malah tulang bongkokan. Giliran arepe diyane wis ditinggal budal, ayo. Salahe sapa coba? Iya. Mangane aja nyanyi. Iya. Begitu bapakku gelem ndang langsung ora wis selak ilang neh. Aduh, aduh, aduh. Mbak Ima Ikapati. Wis direkam, Lek? Iya. Masalah, Lek, iki ngomong apa ae mau ya diedit. Ya Allah. Iki tukang pijet kebian. Aku 17 tahun nanti deh, umur 17 tahun nanti pisah. Karo yang tersayang. Ya ora tersayang. Oh iya, sampean tak tiduri iki fotone. Sampean nonton karo Mario ta? Enggak. Mario. Woi, gawe opo gak usah gak penting saiki pijet. Sek tidono kowe iki sabar tok gitu. Wong sabar iku disayang Gusti Allah. Iya. Kita pas ijab. Ijab. Oh, ijab panusan? Yes. Iki? Mario kuwi. Iki yang tersayangmu. Pas arep nikah iku lek tak telepon ya. Heeh. Dek kan iki. Lah ganteng temen wis. GR lek kowe ngerti ra Dek. Terobati no rindumu Ran. Dek langsung mari ngono kae ngomong masalah Deva, Deva iki nikahno ngene-ngene terus Dek. Langsung digletakne HP-ne aku ngomong karo mamake akhire. Dipikire aku, "Mak, Mario ndi aku arep ngomong karo Mario." Mamake gitu golek cowok cepet digoleki. Boro-boro balen Ran. Hah? Boro-boro balen iki kok. Dikaren enggak lah. Balen. Balen gak iso le. Masa? Aku yang ngomong. Oh, lah nyak nek arep balen ngapain dibuang ya, Bro? Wis gua kok baleni iki. Baleni yo nek enek perubahan, nek wis oke. Dek wis mobile 3 lah, balen ayo. Balen sorone ya. Lah ya balen kok sorone lah. Yang penting sih wis genah kene oleh gaji ya toh, Bro. Yo. Untuk kali ini saya setuju dengan pendapatmu. Amin, alhamdulillah. Akhirnya ada persetujuan. Aku soalnya begini, memang kan saya tahu kerja keras Anda. Dan seperti Anda, bagaimana Anda diperlakukan. Iya. Saya tahu itu. Makanya untuk kali ini saya setuju ya. Berpihak kepada Anda. Amin. Masih ada yang berpihak ya Allah hari ini. Yang nggak berpihak ke Anda adalah ngekei mangan garangan. Nah, itu saya tidak berpihak sama Anda. Wah, saiki gak. Saiki gak berarti wingi ya. Ya kan sampean ngerti dhewe lah. Dhewe tok ora arti ngono lah. Dari hari itu saya selalu ngobrol sama istri saya. Wah, cah goblok, cah kentir. Terus diem, ya wis kok ngenteni ae nek dhek wis cerita baru aja ngomong kok sangkakno awake dhewe ngene-ngene ngono ngono ngana-ngana kan ya gak enak ngono ngerti. Karena kita tahu siapa Anda gitu. Jadi ketika Anda masuk ke dalam lubang jeratan itu piye? Nah, piye carane wong iki gendang apa jenenge mentas. Ngono lho ceritane. Karena tidak segala sedekat apapun dengan teman apa manusia kan kita tidak boleh mengintervensi. Nggak bisa masuk ya, niatnya apalagi kan niatnya kan kene ya apik ya, kan kita nggak tahu. Loh. Karena Anda nggak tahu dan kita tahu gitu loh. Persoalannya Anda nah, iya. Sudah nggak mau tahu lah kan repot. Ya, jadi kan lagi jatuh cinta. Nah, ya udah tahu jatuh cinta Ya tahu. Jatuh cinta berjuta rasa. Ya tahu tak belani. Iya, wah aku belani turun nang Victoria Park ya toh? Lah demi apa? Apa? Demi apa? Enggak sih sebenarnya, enggak demi apa-apa. Wis ngomong demi apa? Enggak demi itu. Enggak demi cinta? Enggak. Nah, ya, terus demi apa? Apa? Demi apa? Bukan demi cinta yo. Lah terus awakmu ora demi cinta? Ora lah. Berarti nang Hongkong ora demi cinta? Ya ora lah. Terus demi apa? Nah kan melok bojoku. Jancuk ayo. Terus bojomu iki teko-teko dadi bojomu ora demi cinta demi sapa, Cuk? Hah? Suwi-suwi pengen tak remet kowe. Pojokne wong iso. Dhewe dipojokne ra gelem. Ora. Case-nya beda. Nah, case-nya beda lah. Kok case-nya beda piye to? Saya itu bukan demi cinta, Ran. Demi apa? Cinta itu kan sudah di awal. Lah kan ya memang seperti itu, wis cinta kan sembarang. Lah awakmu saiki nek ditakoki yo, ditakoki karo cinta, ya kan? Cintane karo Mario. Jawabanmu piye? Jawabanmu piye? Wis ora enek kan? Ya aku nek umpama enek ora, jawabane enek ora. Iku saiki. Ya enek ora. Lah kon ora takon sawakmu saiki. Lho enggak, tak kei paribasan, enek ora. Jadi perjalanan hidup itu sudah cinta itu cuma di awal. Ya iya padha di dalamnya itu sudah gitu. Di dalamnya cintanya naik ke level tanggung jawab. Wis menang wae kowe. Cinta itu levelnya hanya di depan. Emang iya kan aku taruh begitu di itu dalam di awal toh, Bro. Begitu di dalam itu sudah tanggung jawab, terus Kesetiaan, Iya. saling menjaga itu wis di atas levelnya wis di atas cinta. Makanya ketika kamu ngomong bilang demi cinta, ya ora. Awal-awalnya kan demi cinta, Bro. Ora. Ayo, ayo. Ora wong wong aku nguber-nguber setahun demi cinta ya ora diwales kok. Ya berarti kan Pak nggak kenyataannya tetap berjuang toh. Apa? Kita kan tetap berjuang toh. Yo gak, terus akhirnya wonge goleki yo budal ayo ngono. Ya berarti kan wis tak demi cinta. Wis tak enteni kesuwen kok aku, wis ngenteni suwi kok. Ya kan aku ngenteni nang Indo. Ya toh, Pak nggak ngenteni toh. Lho, lah jane tak takoki yo sida ora ngono. Nek sida bablas, nek ora ya wis kan ngono. Lho kan tak takoki kan. Ya iya lah takoki ya ya gelem apa ya reti. Wes ya teman-teman semuanya, karena sudah mulai geger, jadi Gegeran iki guys, wis tutup ae. Ate jadi perang agak iki. panas, jadi Bukannya kita selalu seperti itu kan? Ya, ate perang guys, wis tak perang sih ya. Oke, sun, bye. Bye bye. Perang.